Matur nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ugi Mbak Nike. Sampun pun pinangkani ingkang ngersakaken lumantar WA kalian Mas Dalang Ki Gading Pawuke. Duete ugi sampun Sampun. Sudah ya Kakak Gading? Ya, sudah, Gimana? sudah. Sudah, Dedek Lintang sudah. Oh iya. Sudah. Duduk dulu. Duduk dulu. Ngasih. Nggih, lajeng tasih wonten pamudan menapa malih? Wau tes enten fragmen. Nggih. Saking kamu gati. Nggih, tes enten fragmen. Roro Mendut. Nggih. Iki dadi Pripun niku, Mbah, ceritane niku? dados niku ceritane. Nggih. Niku mboten retos kula. Lho, Kosek to jenengan ki dong ora nek Roro Mendut. Roro Mendut Iku dadi ceritane. Aku urung diceritani aku. kuwi kok duyak-uyak tumenggung sinten? Lah sing ngapal Mas Kiswan. Ah, cocok. Sing ngapal Tumenggong sing tumenggung terus kuwi si Roro Mendut ki pacare si Rono Citra. nuwun para pamirsa budaya. Sugeng bebanggian kalian ketoprak tanpa naskah. Wonten ing dalu menika badhe babar cariyos kanthi mawa ira-ira. Lakon apa? Roro mendut. Mendute pisan wae. Mendut pisan mawon. Kondine para paraga kang badhe ngayahi jejiban. Prana Citra katindahaken dening sederek Kiswan, Profesor Kiswan. Profesor Kiswan. Roro Mendut katindahaken Oriza. Temenggung Tosa, sapa? Temenggung Wiraguna. Wiraguna. Buat bicara. Wiraguna. Tumenggung Wiraguna katindahaken Senopati Mataram. Oh Senopati. Wiraguna Senopati. Katindahaken dening sederek Kiswan malih. Kula wonten ing dalu menika kapatah dados adol kacang godhog kalian jagung godhog. Lah nek koprak kan biasane. Dumateng para pamirsa budaya sugeng lelenggan, sugeng amirsani ngantos paripurnaning cariyos. Matur suwun. Iki terus piye ceritane iki? Jambung. Lah sutradarane sampeyan yo. Ora do teko sutradara iki aku gur nyarno. Lah kok yo waduh. Ora sewuh waduh. Lah sing nampa manjri jenengan Oh, kok. aku blas napa-apa. Nah, ngapusi. Lho, kowe ora gawe masalah, Mas. Ngapusi. Sumpah. Berarti yo urung hitungan iki tentane iki. Lah kabeh urung nampa kok yo. Iki ceritane ngene. Lah ceritane pripun? Lah kuwi ora dong. Roro Mendut ki saka Pati. Oh, kulaan. Ora, maksudnya iki Kita iki. asale saka Pati. Oh, berarti iki saka telo Nah. diparut iki dadi padi. Oh sik lho maksude ki jenenge desane ki saka Pati lho, Daud. Tak kira ki telo diparut dipereskan Angel padi. iki kok dadi ora dadi Wiraguna Wis saka Pati. Heeh, saka padi. Saka Pati kuwi arep Digawe kerupuk. ora meneng sik to. Kowe arep dipek selir jenenge Adipati Pragula. Oh. Nah, to. Prahara. Pragula. Pragula. Lah Pragula ki arep memberontak ro Mataram. Wah, jaweh. Jaweh iki. Kosek to. Sik to meneng sik to. Terus pripun? Lah Dianu Sultan Agung, Sultan Agung ngajak jenenge Senopati Wiraguna. Oh, Senopati Wiraguna. Ya. Lah terus perang antara Mataram karo Adipati Pragula. Pragula mati. Siak. Wah, jam pira le ngubur karuan le layak.
Ora iki ceritane ngono kuwi. Oh, tak ora lek terus si mendut digawa ndut didadekke selir Wiraguna. Oh, ngono. Ning melu iki. Ora. Wiraguna kuwi tak wis tuwa tumenggung to. Kuwi seneng karo jenenge Pranacitra. Oh. Berarti kowe satriya. Aku satriya, wangune aku sik dadi Pranacitra. Lah ya seneng karo Pranacitra. Nuwun pangapunten para pamirsa budaya, ketoprak nembe padu. Oh, kleru. Monggo kleru. Kula aturi jajan rumiyin kalian rantos sopraipun kaget. Iki misale ngene misale. Kleru dul. Iki si misale niki Pranacitra. Misale aku mendut-mendut. Mendut wae. Oh, mendut. Lah terus iki si Tosa. si Wiraguna. Wiraguna tumenggung Wiraguna. Ya. Tumenggung Wiraguna ki nguyak-uyak aku. Ning aku wegah mergone aku wis duwe si Pranacitra. Nah, ngono lho. Sing salah ya kowe, ngerti duyak kok mlayu. Nek kowe mandung ora duyak-uyak jane iki. Iki ceritane ngono kuwi. Rara mendut ki dadi selire dadi Terus iki engko sisi perang. demane si Wiraguna. Nyuwun pangapunten penonton sabar rumiyin nggih, sabar. Sabar tangan rumiyin tangan. tekan jam 4 Nggih, toprak nembe briwing. Ning welinge Mbah Adi, welinge Pak Adi ora entuk nganti mati si Pranacitra karo si mendut kuwi mau. Ora entuk nganti mati. Ora entuk. ora nganti mati. Monggo sami tilik mengke mboten ngantos sedo menika. Sing iki sik dadi Wiraguna sapa? Ora mati gur bleret. Sing dadi Wiraguna apike sampeyan wong wis tuwa tenan to. Nek Pranacitra ya aku sik lumayan rada gagah. Nah, ngono. Bagus. Bener cocok. Aku ora ngapa-ngapa. Ku iki adegane aku karo si Mendut. Mendut, ayo, Mbak. Sayang-sayangan. Engko terus kowe teko. Dundu sapa mendute? Tumenggung Mendute sapa? Orisa. Orisa. Oh, Orisa. Ya, mendut, duduk. No. Duduk. Apa? Nek wong loro berarti mendut-mendut. Niken sarintem dalu menika dados masalah. Ban. Diajeng mendut. Injih, Kang Mas Pranacitra. Pranacitra. Mangan crat-crit. Crat-crit. Engko nek rampung iki. Mendut. Dalem Kang Mas. Iya. Rasane ora ketemu karo sliramu kuwi sedina rasane kaya setahun. Menapa saestu Kang Mas? Iya. Sakmenika sampun caket-caket menika panjenengan ngraosaken menapa? Wah, ya rasaku ki wis ayem tentrem. Kacang. Rasane kaya ketiban rembulan. Kacang. Ketoprake ngene iki guyune. Oh, guyu ta. Kang Mas, Apa? menapa saestu panjenengan tresna dhateng kula? Lahir tandesing batin. Kacang. Lahir batin. Upama tok bedah dadaku, tulisane jroning atiku ki ming mendut. Saestu Kang Mas, Iya. kok panjenengan kok tebeh-tebeh to, Cak? Seneng ning ya susah aku nek caket-caket padu tenan, Nduk. Kula ugi tresna kalian panjenengan Iya, Kang Mas. ku sing tak jaluk. Mboten wonten ingkang saged misahaken tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Prasetyamu apa? Tresnamu kuwi ukuramu sepira? Nggih, gedhe banget. Lho gedene sepira? Nggih boten saged kula gambaraken Kang Mas. Ora iso digambarke. Boten. Diomongke ya ora iso. Mboten saged. Menapa kedah bedah dada kula. Aja dibedah ngene balekke angel. Ayo. Ayo ning sun kapan gon ku ngrabeni Kang Mas.
Iya, ana apa? Wonten peksi cucuk-cucukan. Ora ana kok, Ndut. Niku lho Kang Mas. Oh. Iya. Oh. Menika nggambaraken Heeh, gambarke apa? kula kalian panjenengan. Heeh, manukku. Nyuwun. Manuke do cucuk-cucukan. Nggih, Tegese Kang Mas. Atus kula kalian panjenengan to menika lenang kalih wedok. oh. Terus ngeten-ngeten. Oh. Kowe aja mancing aku sing tan kuat rasane ati. Wes sakutara suwe kok aku ora krungu swaramu to, Ndut. Ki mumpung tumenggung Wirabrajan, Wiraguna urung rawuh kene. Mula awak dhewe aja nganti konangan anggone sesideman. Jenenge wong iki nek delik-delik iki jan jos ya. Kacang. Jas, nggih. Kacang. Kacang, Mas, kacang. Malbor. Abang. Malbor. Malbor, Mas, Malbor. Kang Mas tak Rasa nesu. Resikone ngene iki. Nah, Boten wong jenenge ngeten iki profesional kerja kok. Nek teng panggung ya milik umum. ayo. Duh Kang Mas tak teras nangis. Rono, Nduk. Pripun to Kang Mas? Sumpah aku wedi tenan aku. Mendut, rene ndut. Aja cerak, kono ana gupala. Aja cerak-cerak gupala katemu gungan. Oh ngaten. Gupala niki soalé nek krungu gamelan joget dhewe. Oh ngaten. Gupalane Wiraguna kuwi medeni. Kelakon Brono Citra ra entuk lawang. Kanang Wiraguna menika gupala. Duwe gupala. Oh ngaten. Gupalane gedhe. Saged obah-obah. Wah, sak iso. Wah, nggih gubuk asmarane migel-migel. Lanjutke. Kang Mas mawon. Alah, ya kowe genti. Mosok aku terus, Nduk. Nadyan sakedhep netra. Kinarya usada branti dasare hawane lagi udan. Nggih Kang Mas. Iya. Jan suasanane mendukung. Menika seketane napa Kang Mas? Lah iya awake dhewe jagongan karo Nggih. ngunjuk kopi. Wah, jos. Kopi tambahi sanese boten. Iya no, tambahi cenil-cenil kae. Cenil kae lho, panganan tradisional Oh, cenil. wonten cenil. Klepon. Nek kopi tok menika pahit Kang Mas. Lah, ora pahit wong mergo manise nang kowe kok. Napa? Manise wis tak entekke. Anu Pak Klopo. Iya. Panjenengan boten wonten priya sanes ingkang saged wonten
Kang Mas. Prasetyamu apa nggo mbuktekke katresnanmu? Kula badhe mbuktekaken. Heeh. Buktine apa? Kula ajeng derek panjenengan Iya, nek ora kelakon kowe dhaup karo aku piye? Upama Tumenggung Wiraguna kuwi ngerti anggone sesambungan awake dhewe. Terus Wiraguna duka. Aku dipidana terus aku diperjaya dipateni. Kowe piye? Kula nggih mati. Kowe melu mati. Nggih. Tenan. Nggih, Kang Mas. Ayo tenan. Lho kuwi sing tak karepake. Wong wedok ki kudu ngono kuwi. Mendut. Wong jenenge wong tresna ki nek ora tandhe sing batin, kuwi ora bakal gawe senenge ati ya to. Nggih, Kang Mas. Aku ngerti nek kowe iki nemu tresna karo Wiraguna ora lahir batin. Mergo apa? Wiraguna kuwi wonge wis tuwa. Nadyanto kuwi kuwi sekti ning wong tuwa ora iso gawe kemarem. Mendut. Nggih, Kang Mas. Ha iya. Kamangka aku isih muda tumaruna. Pranacitra iki isih gagah perkasa. Kegiatan panjenengan mboten sip, Kang Oh, Mas. ora bakal nguciwani. Kowe arep njaluk kaya apa, mesti ora bakal nguciwani. Mendut. Ana swara apa iki, Dun? Apa tuh Kang Mas nika? Kamangka Jebul ketok kaya enak. ngono to. Lho, Pranacitra. Tumenggung Wiraguna. Piye Kang Mas iki piye? Wiraguna raine geseh. Aku ora wis Kanjeng. bola-bali ngomong. Ngomong Kowe aja turun gandok sisih lor. Kono kita nggo nyengker mendut. Lah kok kowe malah kumawan. lambene kurang medun Tumenggung. Sak Sik, gelem tak kudu Sik wah Bang Rias pahit benake. Nganu sik lambene kono sik diunggahke. Di overcut rak munggah. Sik to, dadi Wiraguna ki sing ikep. Yes. Ah ngono. Raja Busen. senengane. Piye, Ndut? Aku Piye wis Kang Mas pripun? aku wis ngerti kabeh. Keterangane kaya kowe mbiyen mung Wis Wiraguna nganggo kaca. Wis. dadi ngene gamarmu. Ayo sapa jeneng? Jenenge sapa? Pranat kene kene to. Jebul kaya ngono to. Inggih. Kowe ku mung bocah desa ning kene tak senengke, tak aku anak. Lah kok kowe malah wani-wani. Karepmu iki kepiye, ha? Nyuwun pangapunten Tumenggung. Mendut iki duweku. Iya, nggih. Heeh. Yen pangapunten Kanjeng Tumenggung. Apa? Kurang piye to lek nyenengke kowe? Kirang kuat. Kirang suwe. Lho, nek aku ora kuat sesuk aku tak doping. Aku tak ngombe jamu enggal sari. Lah gek turu nek enggal saras kok sare. Enggal saras. Aku senadyan tuwa ning aku ki sugih. Aku ya sekti. Nanging kula mboten tresna kalian panjenengan Kanjeng. Tresno iku jalaran saka kulino mendut. Pranacitra mung bocah desa. Aku ki Tumenggung. Sampun dangu kula sesandingan kalian panjenengan kula mboten tresna kalian panjenengan mboten tukul tresna Kak Kanjeng. Mergo urung ngerti aku. Ketok tuwa kirak blengkring. Kanjeng Tumenggung. Piye? Tresna niku mboten mawas desa, mboten mawas kutha. Lah iki kan mergo kowe iki. Iki mergo kowe kumawani karo si Mendut. Mendut ki duweku, Bro. Ha nek mendut ora ngladeni ya ora bakal tresna kalih kula kok. Lah nek mergo kowe kumawani ning kono kae, Bron. Pranacitra ki Bron Ya jeneng komplit Pranacitra. Pranacitra. Pokoke tetep Mendut iki arep pek bojo. Mboten iso. Mendut tresnane kalih kula. Lho. Ning sapa sing gawe rene iki sapa? Mendut iki putri boyongan lho. Iki wis dukekku. Kudu gelem Mendut. Mboten Kanjeng. Gelem. Mboten. Mbok gelem. Mboten. Sampeyan ampun jawal-jawil. Lho, iki nggon aku kok. Iki tenanan iki ya tekku. Lah ning kan Enek rembug dirembug Pak, wis Pak, wis. Enek rembug dirembug. Wis ora usah nguyak-uyak kono Pak, wis duweku. Ngene, Ora Pron. usah nguyak-uyak kono. Ora usah. Piye? Enek rembug. Isih sagora. Pron. Pon rampung. Tok. Ayo Kang Mas ada mlayu wae. Nyuwun pangapunten. Wis rampung.
kampung. Awit mendut boten kenging sedok. Dados toprak kula aturi nyrantos seri berikutnya. Nggih. Pak Hadi sampun dipun minangkani, Pak. Ngapunten Pak Satrione ya ketuan. Sing dadi temenggung jan blas ora petro. Ana tumenggungan kok kaya zombie. Kok ya zombie to? Nggih. Nggih, pokoke ngoten iki mawon. Nggih. Iki nggih patuladan nek jenenge wong sesidebani mboten apik. Intine kan tresnane tekan mati ku ora iso dipisahke. Contone kados panjenenganipun ingkang ulang tahun pernikahan sudah ke 53 tahun. Mugi-mugi ngantos puputing yuswa. Mugi-mugi jodoh wonten ing donya lan akhirat. Tutuk le momong putra wayah. Nggih. Putra wayahe do silir kabeh alhamdulillah. Sukses kabeh. Gandeng ora mendut ki ora iso anu ya aja nganti ninggal katresnan, Mbak. Oh ya. Mangga. Ayo Mbak Anting. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun. Atur nuwun. Sekedap ampun minggarien Mbak Orisa kali Mbak Anting. Sak lagu meneh. Oh, nggih. Kali Mbak Lintang ampun lenggarien. Lintang, nggih. Oh, nggih. Nggih, sak lagu meneh nggo penutupan. Oh, nggih. Napa lagunipun Mas Dalang? Lagunya napa? Napa niki? Niki napa? Sing gumyak, sing sip. Sing penting Mbah Pras mudhun. Ah. Ibu. Bu Pras. Ibu Bidadari kita. Jangan mengkerut wajahnya. Ayo. Wes cantik-cantik ya. Wes paling cantik paling cantik ya. Kita semua kalah ya, Mbak ya. Jan. Iki aurane jan aura kasih ya. Lah. Sisan nggo penutupan kabeh maju. Oke. Ya. Ayo Bu Ayu, Mbak Ika, Mbak Agnes. Ya. Au. Oh ya Bu Pras mau jatil ya? Oh siap. Siap beres pokoknya. Ibu depan. Enggak mau harus ibu Pemimpin. depan. Ora iso. Pemimpin singo-singane sinden. Lah ya singo-singone sinden ayo ngarep. Lho kok malah rewel. Ilah. Maju piye? Ya, yuk. Nek pengen ngliwong nyawang Mas Keswan. Nggih. Kan kaya Mangko ndak kesuwen mah kebencot lho aku. Yuk. Lagune lewong mawon pun. Nggih. Nggih. Ayo,
sembah nuwun, Pak. Jan kaya pasar ya Mbak Enting ya. Ayo. Cocok lo jane kae bapake karo aku ya. Sabda pendita. Sampun matur sembah nuwun. Wah. Matur sembah nuwun spesial menika bose sawer alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Sedaya pun paringi mau sing ngendika Mbah nek nganu nyawer Pak Dalang pripun ya Mbah? Lah mboten napa-napa lajengan kemawon. Lah. Nggih, alhamdulillah. Sedaya pun bagai rejeki. Nggih. Nggih, sampun Mas Dalang. Nggih, sampun niki pun jam setengah seprapat. Oh, setengah seprapat. Setengah seprapat. Nggih. Sampun. Derek. Sampun menika? Nggih. Oh, nggih. Oke diteruske teng goro-goro melih. Wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih anggen kula caos panglipur, kelado atur wani kurang duduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Welinge Mbah Hadi pokoke kon dongake. Keluarga besar Pak Adi sekeluarga pinaringan sehat bagas waras, ayom-ayem toto titi tentrem, jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinongko, basuki kang kaesti, pinaringan yuswa ingkang panjang yuswa. Berkah barokah. Putra wayah. Nggih. Dapur napa menika? Satu. Wah, satu, Pak. Oh, satu. Oh nggih siap. Nggih. Satu lagu lagi, Pak. Oh, nggih. Oh nggih siap. Beres. Satu lagu lagi, Pak. Nggih. Oke. Satu Lagunya lagi. apa? Lagunya apa? Lagune Bos? napa, Pak? Lagunya apa, Bos? Lagunya apa? Gelo. Oh, niku biasanya gamelan biasanya. Sing gayang. Sing gayang nggih. Kaya Jogja istimewa. Sik sekedap. Oke. Ya. Oh, kembang rawe, Mbak Rawe. Oh siap kembang rawe. Nggih matur sembah nuwun. Wah. Pak Ernawan Fauzi luar biasa. Nggih. Nggih waduh jan ngono aku. Wuh. Wah, iki tenan. Kena dienggo borong kolam sok mancing. Nggih matur sembah nuwun niki gandeng wektune saya ngoyak. Ndak lakone mengko malah ora rampung. Wis serang-serang diteruske ning gara-gara iki aku tak njupuk sithik wae. Ah, wis. Niki nggih kas. Nggih, sampun. Kas lho wong dipek dhewe. Nggih. Ngono ya, Nok? Iya, Pak. Saiki genti neruske lakon wis seneng-seneng dicukupke sik mengko diteruske ning gara-gara meneh. Mbok menawa pamundutan sing durung bisa diaturake mengko diaturke ning gara-gara ya. Saiki kepiye? Ayo neruske lakon sik. Ayo Mak tak derekke. Tan samar pamoring sukma sinukma winaya ing asepi sinimpun tolong ing kalebu bambu kaning warana tarlen saking liep layaping aluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati Sinegak semanten geti kocapo ingkang medal njawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putra kumlawening asta ingkang pindha kumlebeting dwaja akarya kagiating galih para putra Sulanyapating Blewer Yahminah katemping jala.
Icil sanging jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kondanging prawadya saweka posur tambur miang suling pandhen taludak miya bandira kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri kawuryan Rama Kyai kepareng ingkang putra pringgondhanipun Gatotkaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarja nyadung dawuh Rama Kyai aku ya nyadung dawuh Pak apa wigatine panangkilane iki mau? Wah, Gatotkaca Antasena. Nggih, kula wonten timbalan adawuh Rama Kyai, wonten dawuh Rama Kyai. Piye, Pak? Ana apa? Kok sajak nyolowadi iki kok nganti gembrobyos kaya ngene iki lho? Wah, ngerti ya, Nggir. Kalenggane iki negara Ngamarta lagi nandhang pagebluk. Ya merga saka ilange pustaka Jambus Kalimasada. Kyai Jimat pustaka Jambus Kalimasada ical ya ilang. Nanging manut dawuh pengendikane Wakmu Kresna. Ilange Jambus Kalimasada kuwi merga dicolong malih. Menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra Kanjeng Rama? Wah, iki abot. Merga manut dawuhe Kresna kakangku. Sing nyolong Jambus Kalimasada jebule si keluarga dhewe. Monggo bapakmu wis sagu dipasrahi nyekel maling lan ngukum pati. Kula aturi ngendika, sinten malingipun? Nggih, sinten Rama Kyai? Sapa, Pak? Malinge sapa ge omongo kok tak pras-pres. Wah. Jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu. Menapa boten glentu pamireng kula kados boten pinanggih nalar adhi kula Abimanyu dados Duratmaka. Wah, aku maune ora percaya nanging dawuhe Wakmu Kresna kasunyatane pancen mengkono. Gatot kula wonten dawuh, ayo melu aku goleki adhimu Abimanyu. Nek pancen malinge Abimanyu aku kudu tegel. Kakang Antarja arep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca. Ndereki Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu. Sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antarja ya percaya karo kabeh iki. Ya percaya. Ya jane ora percaya Dimas. Nanging nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Ya bener. Bener dawuhe Pak De Kresna ki bener. Ning apa ya mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine. Dipikir sik lho, Kang. Aduh. Lah banjur piye prayogane Yai? Kang, Abimanyu ki kepiye wae sedulur? Lan Kakang Antarja ya wis apal karo Abimanyu ki kepiye? Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wane tumindak ala. Dadi aja gegabah sik. Saiki ngene, bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik merga iki rasaku kok Cubriya karo Wa Kresna sik sajake lageane kok beda. Cubriya kepiye Dimas? Wis to. Saiki ngene. Kakang Antarja saiki ambles bumi wae mengko ngenteni obo-obo. Obo-obo ki apa? Aba-aba. Engko takne sinyal peringatan. Yo.
Engko nek wis tak abani terus gek jedul lho. Yo terus Dimas Antasena ku piye? Aku tak nyeraki Pak De Kresna kae wis ora usah kesuwen gak ayo ndang mangkat. Aja lali ambles bumi ndak konangan yo Dimas. Tatkala Narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resi Jahnawi Suta kan mungguh kalihira ing rata ini maksud mau jagat mangadjane weh oh lagi ini gampang gene iki gampang blithuk para Pandhawa gene gampang nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa, gedene ngrenah patine para Pandhawa. Mula kanthi sarana aku gawe reka daya Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada, mongko Werkudara ya wis sagu sing bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Puntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejegan dhewe. Oh lah dalah. Lah gene iki gampang gawe rusaking para Pandhawa. Kasembatan sing dadi ancasku mung kare matur ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mesti wae aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh. Lah bali ning Ngastina. Ya putuku Antasena to. Kok putuku iki piye to? Aku ki pernahe purunamu dudu putumu. Oh iya, Ding. Ponakan purunaku anakku Antasena ana apa kok nyeraki aku? Ya mau ngarep takon wae. Jare Pak De Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Kuwi bener apa ora? Ya bener mangkono nggih Antasena. Lah kok Abimanyu wani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira ki arep nggo apa ya Pak De? Kira-kira wae ngono. Lah mbok menawa arep digadekke utawa arep didol dienggo kebutuhan kuwi ya iso lho Antasena. Ana pusaka kok arep digadekke arep didol. Nah aneh. Apa meneh nggo ngeslot lah kuwi wis rapik ngono-ngono kuwi. Ya sing cetha wae. Negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi mau. Kosik kok Wa Kresna iso mestheke sing nyolong Abimanyu kuwi kepik lho. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna ki rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambare Abimanyu sing nyolong Jamus. Oh, le ndelok ki lewat Kaca Paesan
kagungane Pak De Kresna to. Iya. Lah mbok coba kene aku tak melu ndelok. Tak ndelok gambare iku iki kaya ngopo ngono lho aku iki. Gambar nggon kaca iki kaya padha karo live streaming apa ora? Oh, kuwi ora kena ya, nggih ora kena. Ora kena mergo kaca paesan iki pusaka pribadi. Ha ya mesti sok tok nggo ngindik to. Aku wae ora kena ya Antasena. Ora kena. Wae nek wis ora oleh ndelok ya wis. Neng aku kok pengen ngerti wujude kaca paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Mbok aku dituduhi, didelokke tak wirus dilit wae. Ya, kena wae Antasena bakal ngerti wujude kaca paesan, nanging kaca paesan saiki ora tak gawa. Lah kok ora digawa iki? Tak tinggal ana kraton Dwarawati. Lah nek saiki ora tok gawa kok iso ngendika nek Abimanyu malinge lho lah. Lah leku nyawang mau ki ya ning omah. Terus kacane tak tinggal mergo arep do disilih nggo dandan. Nggo dandan sinden-sinden dienggo rias. Banjur tak tinggal Antasena. Sangertiku kaca paesan kuwi ora beda kaya Sekar Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna. Rasa kakean alasan to Pak De, mbok dituduhno to. Aku pengen delok dilit wae wis to, dilit. Ora iso ya, nggih ora iso. Iki pusaka pribadi ora dienggo tontonan. Oh, lah iki tenan ora gelem nuduhke. Iki pusaka pribadi Antasena. Wah, lah iki genah Kresna palsu. Kang. Waduh. Kang, rene Kang. Sopo iki? Iki lho. Iki pelaku utama iki. Weh. Lah kok ana yang Durna Dimas. Lho lah, piye iki lho. Ki pelaku utamane iki. Pancen tak ajar aku mau nek wis kandha, ya to. Nek perkara iki kudu diteliti. Nah iki malihe jebul kaya ngene iki. Ana Kresna kok ambune oli. Ana Kresna kok nek mlaku kok ora mungkin. Iya Dimas. Ha iki terus badar Mbah Durna. Dadi wong Kresna mau kedadian saka yang Durna iki. Lah iya. Heeh. Gugu karepe dhewe sampean pancen pendhita sing ora patut diajeni. Pancen pendhita sing ora patut diajeni. Sik Kang, nek arep ngampleng tak pindah sik. Tak pindah kene. Wis, kene iki. Pancen pendhita tuwa sing ora patut diajeni. Ya meng pendhita Durna. Ya tak wis. Wis piye? Umpamane ya iki umpamane. Umpamane iki nek bapak wis tekan nggone si Manyu. Manyu sapa? Abimanyu. Terus nek wis mateni kepiye? Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur permen.
Ngurpati. Ya Antasena. Ya Antasena wis. Aja ya. Aku ki meng diutus. Aku meng diutus. Diutus karo sapa? Sing ngakon sapa? Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon gawe ringking para Pandhawa. Yen aku mami anak Prabu Kresna ning ya aja diantemi ya Antasena. Terus adikku Abimanyu tok dakwa ngono. Merga Abimanyu kasih dikadang-kadang dening para Pandhawa. Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni. Iku pancen wong tuwa sing ra patut diajeni. Ya wis ya antara wis antara senengane kok iki wae wis marake perkara senengane Jaya iki marake aduh Jaya ger wis senengane kok iki yo kurang ajar tenan wis ger Jager tulung aduh ya wis tak letak Kang aku karo omongan karo kowe Kang umpama nek nganu kowe piye Dimas iki umpama dhewe bingkom sik Kang. Iki engko dhewe golek beras karo wis sasake sing kena digo pakan pitik. Banjur kepiye Dimas? Iki mengko dipiurke nggon raine, nggon matane iki. Aduh. Engko terus iki kok opo to iki? Aduh. Aja ya nger barange mbahmu. Kok opo to iki kok rumangsaku kok lek ngadegi ora pas. Aduh, mules aku ya ampun. Aduh. Apa Durna ki ngesak baterai apa ya? Kok rada lho iki lho. Iki lho. Aduh. Kok kaya ya uduh e. Sorry ya, Mbah. Ora ngerti e. Aja ya kira Antasena. Aja. Wis saiki ngene wae. Iki engko Mbah Durna iki dibondo to. Ya Dimas. Terus pokoke engko dadi tersangkane. Dibondo terus aja diculke. Aja diculke tekan ketemu karo bapak. Karo sapa jenengane? Karo Pak Lik barang. Pak Lik sapa? Alah kae lho. Pak Lik Janaka. Oh iya. Banjur iya mengko iki ben gelem omong, ben gelem jelaske. Le Malik dadi Kresna, le ndakwa Abimanyu. Oh ben dijelaske dhewe. Pokoke sementara iki dadi bandane awak dhewe mengko terus karo disiksa ning dalan. Aduh Jaya Antasena. Aku takon jelaske ra apa-apa nek aja disiksa ya, Ger. Ora aku kudu disiksa. Nek ora roh disiksa ki rada kurang soalnya. Disiksane kepiye, Dimas? Engko dimbus manut arep dikencang apa arep diseret? Dibengkap alun-alun ya ora masalah. Jaya Ger. Wis, Kang. Ora usah ndadak kesuwen gek iki dibondo iki melu aku rono. Karo moyak bapak. Ayo Dimas tak derek iki.
Artamarma lan kowe Satama iki awake dhewe supaya nunggu ana sak njabaning kraton Ngamarta. Merga iki Kakang Pendhita Durna sing mimba dadi Prabu Kresna prapta ana ing Pasewakan Agung negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah lan gawe kareti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang lan sing dipitenah utawa sing didakwa ya kuwi si Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling mestine Arjuna Werkudara padha nesu banjur do mentala ngajar karo Abimanyu. Nggih Wawan. Nanging menapa sintenipun Bapa Durna mboten kadenangan anggenipun mimba warna dados Koko Prabu Kresna. Nggih Wawan, kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan. Menawi Rama Begawan Durna menika mangke kedenangan pripun? Wis ta aja sumelang. Bapakmu ya Kakang Durna kae pendhita sing ampuh. Lembut iso ngungkuli banyu, iso malik dadi apa wae. Wis ta aja sumelang. Ora bakal kunangan inggih. Inggih Kanjeng Wawan. Nanging kula aturi mirsani menika. Menika Antareja gendhong Bapa Durna diuncalon-calke kali Antasena. Aduh cetha yen Bapa Durna kadenangan wah gugu karepe dhewe Antareja Antasena mandheka. Durna wong tuaku Bapa Durna. Kewapak prangguling wungsuh kewapak bawatnya bentar papakane ngaloka Antasena ya piye Satama wah mungkak krama turu ora basa karo aku. Lho basa ki ya ngopo? Nek Kurawa patut tak bahasani merga pepundhen kuning nek Satama ki sapa? Kowe iki dudu Kurawa sih, ora patut ayo. Kowe saiki sumingira. Antareja tekan kene kon nguali bebandane wong tuaku ya Bapa Durna. Oh. Lah Kakang Antareja mbada Simbah Durna ki sing ngakon ki aku sih. Merga bapakmu Durna kae pancen luput gedhe mula kudu diadili. Aku sing arep mbelani wong tuaku. Gelem ngeculke bapakku apa ora? Culke piye? Bapakmu ki arep diadili kok kon ngeculke wah gugu karepe dhewe. Ora gelem ngulungke bapakku kepeksa aku kudu tegel karo kowe mati kowe Antasena. Lah mbak ayo tak ladeni.
Wah, candak. Oh. Wedian. Yo. As. Biar. Ayo, antemo. Biar. Mati. Biar. Mati. Biar. Biar. Ya. Cekal. Cocok tuh mbak dadamu. Samu tumbak yo. Ojo Indo ora.